ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, thumma ila hadrati azwajihi wa duriyatihi wa ahli baiti kiram jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was salihin ulama'il amilin ila hadrati sultanu awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an, thumma wali songo Firisa khususon Mbah Sunan Ngampel ila hadrati ahlina fil kubur minal muslimin muslimat mu'minin mu'minat min masyarikil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha, khususon ahli kubur masyarakat Sumber Gondang Beluluk Lamongan, ahli kuburnya yang hadir semua ya Allah, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum lahumul Fatihah. Maulaya sholli wa sallim ala habibika khair lihimi huwal habibul ladhi Antuhu li kulli awli minal tahami ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma bada Allahumma sholli ala Muhammad. Segenap tokoh masyarakat, para kiai, para ulama, wabil khusus Akhinal Karim Abah Ustadz Zainal Abidin, Bapak Lurah, Kades, Kepala Desa, dan seluruh yang hadir yang sangat saya muliakan, kula yakin sing hadir malam hari ini fa insyaallah senantiasa dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ikan cepat, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Monggo pengajian hall, pengajian kirim doa kangge ahli kubur masyarakat Sumber Gondang yang kelima ini. Monggo kita awali ngaji kita dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bersyukur alhamdulillahirabbil, bersolawat Allahumma sholli ala Muhammad. Berdoa ya Allah, moga-moga hal pengajian Darul niki diterami Allah. Mari ngaji muga-muga barokah, hajate hasil. Sing kepingin oleh mantu muga-muga oleh mantu sing barokah. Enten napa mboten mantu iso ngumrohno maratuwa, mantu iso bantu maratuwa haji, mantu sing dodol karangane maratuwa. Muga-muga mari ngaji iki masyarakat Sumber Gondang oleh mantu-mantu sing barokah, anak-anak soleh solihah, nasibi bejo-bejo barokah,
sing diparingi lara muga-muga enggal-enggal waras, sing kate oleh musibah muga-muga gak oleh musibah, muga-muga kabeh digrojok barokah. Allahumma ya rabbal. Bismillah, kita ngaji bengi iki Mbah Bolong badhe matur dawuhipun Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali niki mantune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali iki gak sembarang wong. Wong sing dipilih karo Kanjeng Nabi dadi mantu. Ya teko Sayyidina Ali ini menurunkan para wali, para habaib, termasuk sing babat tanah Jawa iki. Tanah Jawa iki biyen jare Mbah Yai tanah sing dihuni kali para demit jin prayangan. Makanya desa-desa itu sadurunge digoni wong, digoni demit. Makanya gak usah kate heran kok moro-moro bojo sampean kok gremeng, mungkin klebonan demit. Kok sing lanang ngamuk mungkin klebon apa? Slameti para wali biyen iku sakti-sakti, pinter-pinter. Untuk Sungai Nil niku tiap tahun wong di daerah Mesir kono mempersembahkan gadis perawan dicemplung non di kali. Nek kali ini gak dicemplung arek perawan, kali ini jarine membawa musibah. Akhirnya mulai pemimpin Sayyidina Umar wis gate tumbal-tumbalan, gak usah kate ngereken demit. Masya Allah, kemudian sing rawuh kabeh iki percaya ngaji ni Mbah Bolong, amin. Mbah Bolong muni ngene iki kathah napa mboten wong saiki kepengin sugih dalane gak bener. Akhirnya gawe pesu, nek gawe pesugihan rata-rata engko anake dadi gawe tumbali demit wau. Naudzubillah. Makanya di Sungai Nil biyen iku Masya Allah, sungai kali ku mau supaya gak sampai nekakno bencana jarene nguniku kali niki mau dikei arek perawan dibuat nanggone kali. Lah ya demiti golek tumbal kok sing dipilih arek ayu perawan kok gak rondo sing remek. Ngene mboten? Kok gak rondo sing seyek, kok sing digoleki arek ngono iku jare Sayyidina Umar disurati Sungai Nil. Kowe nek macem-macem tak laporno Allah. Mulai saiki wis gak api tumbal-tumbalan. Makane bolo-bolo sing rawuh-rawuh ngaji gara tipi. Mbah Bolong kene enek kemantenan terus ngetok janur, aku setuju. Wong kemantenan iku nek enek jalur cek enek bedane iki kemantenan ambek wong mati. Nggih. Nek enek jalur iku tandane enek jaa teko apa nur cahaya wis gak apa-apa ngetok jalur tur gak ngrusak klopo. Gara-gara jalur diketok klopone niki mboten mati sak baik. Kula nanti pengajian kemanten keliru wong mati gara-gara enek jalur. Nggih napa mboten? Nggih mboten. Cuma kula sing gak setuju apa nek iring-iring gawa pitik dibuat nang jembatan aku kabeh setuju. Lapo pitik dibuat nang jembatan daripada pitik dibuat nang gone jembatan mbok yo kena rondo sing gak di pitik. Nggih napa mboten? As-shadaqatu tadfa'ul bala, sedekah iku nolak bala. Lapo sedekah dibuat nang jembatan. Aku ndek winginane iring-iring nang Lamongan. Lah kok sing tak iring-iring gawa PT kait netes sak minggu. PT cuwil dijual di jembatan Ploso. Standar kek lah bongkomu batin goblok arek-arek.
Halo, halo. Maka dari itu tak tenang no, monggo iring-iring gawa pitik sa oke oke, tapi pitik kek no wong sing gak mampu. Mbah, iki pitik jago tak gawe iring-iring PN Mbah. Alhamdulillah. Iku mesti diterima Allah sedekah nolak balak lapo dibuat nang jembatan. Astagfirullah. Nyun sewu Pak Lurah, Pak Kades tak terang nang ngene iki jamane iki wis tambah ruwet. Saiki jamane tambah ruwet apa rawet? Pol apa pol? Wis gak karu-karuan. Winginane nggo Jombang wayahe Ramadan polisi grebek pasangan mesum. Lah kok wayahe traweh nemono 7 pasangan. Embung arek-arek wayahe traweh kene ngapal jus amat, jus opo sing digawe arek masyarakat. Oh. Wayahe traweh sok kentu yo arek wayahe. Kurang ajar napa mboten ngene kok. Gregeno napa mboten? Astagfirullah. Ruwet napa ruwet zaman saiki? Astagfirullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh adhirun nikah. Arek nom-nom sing kate rabi, nek kowe wis sak rabi, wis akdun nikah, adakan pesta yang rame gak apa-apa. Nggih. Anake wis rabi, anake wis akdun nikah, monggo nyewa kuwade, monggo pengajian, viralno, fotoon, lebokno Facebook saka sebate wis bu. Ngono ku arek lanang sing wedok mau mencium sing lanang pahala. Pengumuman ola dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ono seorang istri dalam kitab Adabun Nisa hadis Nabi. Nek enek seorang istri bah kemanten anyar, bah kemanten remek, bah kemanten lawas. Nek enek seorang istri mau mencium suaminya lebih dulu, sekali mencium pahalanya sama dengan menghatamkan Quran 12 kali kataman. Krungu ayo kupingmu yo. Jenengan suwengi saged boten ngatamaken Quran pisan? Sak wulan abot napa abot kataman? Sampai gak usah kadang ngenteni kataman, engkuk mari pengajian, tangane bojone kombongan, cuk, sing lanang kaget, dungaren dik menengae jari babolong rolas kataman. Lane capcup, mbok pirang jus sing sampean katam nomor. Rugi napa mboten ngundang babolong niki? Boten cari sing rondo-rondo goblok ngembung sopo. Sallallahu ala sallallahu alaihi sallallahu ala sallallahu alaihi. Astagfirullahaladzim, Masya Allah. Adhirun nikah wa aful khitbah. Ayo bergodang sampai tak cintai apa mbak bolong. Bocah iku nek lamaran gak usah kate dirame. Bocah iku nek lamaran gak usah di viral. No diworo. Lawang lamaran gawa 10 bis, lamaran gawa petang mobil, kok niku lamaran tarabi. Ngono niku sing lanang dipacaki kemanten, sing wedok pacaki kemanten, dipethukno tukar cincin rangkul-rangkulan, enek kuwadine, makne foto ambek gawe ceret. Goblok. Jelas apa jelas? Jelas apa jelas? Nek lamaran gak usah kate dirame, tapi nek rabi ayo dirame.
nek isok mari rabi rekreasi bulan madu. Oke. Engko di pantai sing wedok dijak nyanyi. Oke. Bulan madu di atas pelangi. Batinku numpak opo? Hanya kita berdua, batinku badok-badok. Wis kono bulan madu sakarepmu, bapakmu cek ngelu nyaur buan. Cocok apa cocok? Nek wis rabi sirakan bulan. Nek jik lamaran gak oleh gendak, gak oleh dijak nang pan, berdua-dua. Ngono iki tenan ngaji lho yo. Digandeng cewek. Sing lanang takok, "Yang mengapa air laut kok asin?" Sing wedok kowak. Akhirnya sing lanang jawab, "Karena yang manis hanya dirimu sayang." Habis. Sing wedok ganti bertanya, "Mas, mengapa wajahmu kok ada jerawatnya?" Sing lanang jawab, "Lihatlah ke langit. Langit tanpa bintang tidak akan indah. Wajah tanpa jerawat juga tidak akan indah. Jadi ini bintang piro, jerawat bagaikan bintang di langit." Waduh, cari sing wedok ya nek bintangnya sih jelas sarai muka udah. Aku ngaji los iki. Sowe gak pengajian kene mboten. Biasa wong kene di lomba bolong go TV, Doho TV Jombang. Dengan citi, orang ingin contoh apa? TV saiki buyar, TV ini bonyok. Biasa yang kula nggo radio Kartika, nggo penjara wis boten ten radio. Ya wis ngene iki nggo YouTube. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi tanah Jawa ben iku angker medeni, demiti akeh. Sapa mbabolong sing iso babat jenenge Syekh Subakir. Turunan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turunan teko Siti Fatimah, turunan teko Sayyidina Ali, duwe turun di daerah Yaman jenenge Syekh Subakir, babati tanah Jawa akhirnya demit-demit kaku. Indelalah tanah Jawa dibabati Syekh Subakir, demite beres, ternyata tanah Jawa lemah miring idul. Jadi lemah tanah Jawa iki miring idul, makanya pantai yang sering terjadi musibah bukan pantai utara tapi pantai selatan, sebab jadi lemah Jawa iki miring. Ini iki Pak Yai tirakat, ulama habaib tirakat, carane piye tanah Jawa gak miring idul. Akhirnya jawabannya nek kepingin tanah Jawa boten miring maneh, jasate para wali, jasate para habaib, wong sing soleh-soleh dikubur di pantai utara. Makanya dilon wali 5, wali 9 rata-rata dikubur di pantai cekak Jundil ngidul. Giri dilon Derajat, Bonang, Maulana Iska, Fatimah binti Maimun, rata-rata wong Lamongan ziarah nang pantai utara apa pantai selatan. Mangkane sampeyan ziarah ngaloro, sampeyan rekreasi, nek karaoke gitu. Tapi alhamdulillah saya di pantai selatan sudah banyak walinya. Allahumma sholli ala Muhammad. Waqala lan dawuh sapa Sayyidina Ali, babolong cerita ngene iki muga-muga Allah seneng, Allah ngridani, muga-muga tanah sumber Gondang niki muga-muga dadi tanah sing barokah. Amin. Kula nembe mantu umroh dereng angsal sekawan dosa dina, insyaallah donga kula tasih gampang dijabahi Allah. Nggih, Allahumma amin ya rabbal. Hati-hati, izin melaku-melaku, ono trek ketabrak, oke?
Sakno nggih nggo mlebu TV kok. Bobol nyocot ana arek ketabrak sore niku. Hati-hati nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa qala lan dawu sapa Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Apa dawuhnya Sayyidina Ali? Inna minna imid dunya ya'fika al-islamu nikmatan. Dawuhipun Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sesungguhnya nikmat di dunia ini cukup bagimu adalah kowe dikai Allah beragama Islam. Jadi nikmat gundunya ini sing paling apik nikmat napa? Gak nyaut bisa. Nikmat gundunya ini sing cukup sing apik nikmat beragama Islam. Dikai bondo oke, bojo ayo, dikai pangkat, tapi nikmat-nikmat kabeh ku kalah karo nikmat siji, sampean ditakdirno Allah dadi wong Islam. Iki nikmat yang paling tinggi, nikmat yang paling mulia adalah awake dhewe beragama Islam. Wonten setunggal cerita, ana wong Islam mlebu neraka, ana wong kafir ya mlebu neraka, padha mlebu neraka. Lho ngono iku delalah wong kafir ngelokno wong Islam. Karuan aku biyen kafir, karuan aku biyen gak Islam mlebu neraka pantes. Lah kowe iki lho Islam, kowe agamamu Islam, podo-podo kowe Islam, lah kok mlebu neraka. Lah enak aku biyen kudunya joget-joget kon gak joget mlebu neraka wae. Akhire wong Islam nangis, ya Allah, lah kok derajatku podo karo tiang kafir ya Allah. Gusti Allah langsung pireng, angkat malaikat areku. Ojo dilebono neraka, bedakno antara wong kafir karo wong Islam. Langsung wong Islam mau mlebu surga, wong kafir misu-misu goblok, wong potongan munyuk iso mlebu surga. Wong Islame gak patek tayen mlebu surga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Beda bu, wong Islam karo wong gak Islam. Sak glodok-glodoke wong Islam nek mangan digelem maca bis. Nek mari mangan digelem alhamdulillah. Sak susah-susah eling Gusti. Tapi nek wong kafir tidak ada nyebut Allah sama sekali. Wis saiki sampean tak takoni. Ditakoni apa Mbak Bolong? Ditakoni masalah nikmat yang paling mahal dari Allah adalah nikmat agama Islam. Ono arek Sumber Gondang, Masya Allah, enek arek Lamongan. Lha kok arek Lamongan niki wau diparani bapake. Nah, apa Pak? Bapak iki loro wingi diperiksa dokter, kabar-kabare jari dokter di Lukas bapak mate. Nah, iki temen bapak loro wis angel jambani. Terus ada apa Bapak? Bapak tidak bisa memberikan warisan apapun pada dirimu kecuali kok mobil Innova papat sing apik peken kabeh. Jos apa jos? Jos apa jos? Iki BPKB ini mobil papat peken. Omai bapak samiliatan papat peken. Perusahaan bapak papat peken. Sawai bapak 40 hektar. Iki surat sanai. Lah iku Pak, iku arek wedok ayu perawan papat sak persan rabin kabeh. Masuk napa masuk? Jos napa jos? Enak napa enak? Masya Allah, gak jaluk omah dikei, gak jaluk mobil dikei, gak jaluk bojo dikei. Piro bojone mau? Papat. Wis saiki tak takoni,
bojo ayu papat karo widodari ayu ndi? Widodari awet ndi? Awet widodari tambah ayu, Masya Allah. Widodari ini ciwuri ini mau tambah ngentut. Biar perawan mengandung vitamin, wis tuwa ya formalin. Ayo, halo. Mangkane Mbak Bolong niki kare sampean dipuji kare Allah, disenengno Allah. Tidak hanya nikmat di dunia tapi nikmat di akhirat. Gara-gara kita beragama, makanya saya nyuwun sewu sampai dikai nikmat opo ae monggo, tapi jangan mengalahkan nikmat Islam. Bu, nek ana arek SMP kini sekolah SMP disangoni bapak nih ben sekolah 1,5 juta. Hari sekolah lu sama nih bapak nih 1,5 juta sedino. Sekolah apa belara itu? Sekolah dan belara gara-gara kakean apa? Kakean sangu. Lalu hari SMP sama nih bapak nih 10.000. Sekolah apa belara? Sekolah, makanya sampai dikai nikmat tuh kakek nemen liyane Islam kakean belara pengumuman. Wong wingi riyo delok wong kene, Masya Allah. Mari sholat Idul Fitri deloken model wong wedok-wedok. Braimbo. Encene wong riyo iku dikongkon disunahno untuk mesra seneng. Makane sadurunge sholat Idul Fitri mangano, mari mangan gaya klambi. Hanya seneng no di luar wong wedok-wedok ini. Saking hebatnya wong Sumber Gondang, Masya Allah. Sak desa disalami kabeh. Saking hebatnya, kabeh disalami lho, bojone dhewe lho gak bisa. Enten napa mboten wong wedok gak salaman karo bojone? Ngaku kok enten apa boten? Jam loro bengi kae tilik goblok guru sarapan bapak. Akhire gak gawe klambi anyar gawe daster suwe. Sing lanang celuk Rini yo lakon dik sepurane yo guru salam padha ndose. Tapi jek lumayan jek gelem jek gelem ri. Masyaallah rono rene salaman bojone dhewe. Astagfirullah, baga. Astagfirullah. Rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan. Para ibu, para rawuh pinginane sampean kali Mbak Bolong nembe riyaya napa mboten? Lho, pinginane riayan napa mboten? Los apa los? Seneng apa saweneng? Alhamdulillah muga-muga terus seneng riyaya kene ya los kene iki. Pinginane kena corona iki, Masya Allah. Saking nemene lho aku khotbah riyaya lho gak sing ngundang. Sampai kena corona, hampir bongko aku kena corona. Wis ceramah sepi kena corona. Los pinginane salaman riyaya nggih. Alhamdulillah. Mbak Bolong riyaya iku seneng napa seneng pol. Sampai wong biyen numpak bis dhewe ngadeg pokoke ri. Numpak sepur pokoke ri. Gandol motor pokoke ri. Gelani sing Mbak Bolong riyaya kok dibelani sebab wong sing paling bahagia iku balik nang asal. Sing asale Lamongan, mulih nang Lamongan iku jenenge riyaya. Nabi Adam sing asale ndek surga balik nang surga iku jenenge ri.
Apa ana babolong asale Lamongan gak bali nang Lamongan? Enek. Sapa? Iblis asale ndek surga gak iso balik ning. Lah babolong iblis gak iso riyo sebab iblis salah gak gelem ngaku. Dosa gak gelem ngaku. Elek gak gelem ngaku. Mangkane wae riayan kok ana wong gak gelem salam-salaman berarti melok kelakuane. Enten mboten wong potongan kaya ngono. Enten bae masyaallah. Ayo nangone Pak Di, moh Pak Di ben sing tentei warisan. Salah gak gelem ngakoni, elek gak gelem ngakoni, dosa gak gelem ngakoni dosa, hati-hati kelakuane niru. Besok gak iso balik nang surgane Gusti. Mangkane jari sahabat Anas bin Malik, riyo yaiku nggih punika kepanggih Allah. Riyo yaiku balik nang surga dengan selamat. Muga aku ngaji ngene iki sing rawuh kabeh, besok-besok balik nang surgane Allah. Iku jenenge balik nang asal nang surgane Gusti. Sebab Nabi Adam bapake dhewe biyen asale ndek surga. Di dunia ini hanya sementara. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengumuman lah terus sapa babolong wong sing iso balik nang surga jarene Allah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, layan jua ahadukum bi amalihi. Jari Kanjeng Nabi kuwi besok gak iso mlebu surga nek jagakno amalmu. Wala anta ya Rasulullah, napa termasuk jenengan? Ya, termasuk aku. Illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatihi. Wong sing iso balik nang surgane Allah riyaya adalah orang yang dirahmati Allah. Jadi mlebu surga itu gara-gara apa Mbak Bolong? Mlebu surga itu gara-gara rahmati Gusti. Sampean iso numpak pesawat gara-gara nggawa napa niku? Tiket pesawat. Nek gak nggawa tiket pesawat gak iso numpak pesawat. Lah tiket sampai surga itu apa? Ternyata tiket kita adalah nopo? Adalah agama rahmati Gusti. Allah dawuh wa rahmati wasi'at kullasyai'in. Rahmatku kuberikan kepada semuanya. Bareng krungu pengumuman ngene iki, setan, "Ore, aku mlebu surga." Dari wong kafir, "Aku joyo." Lah kok Gusti Allah dawuh maneh, "Fasa'at tubuha lilladina yattaquna wa yutuna zakata walladina hum bi ayatina yu'minun." Orang yang aku masukkan surga jari Gusti Allah adalah wong sing taat. Wis jari iblis wae gak lulus cowok aku cowok. Padha karo wong-wong iki masyaallah kepingin lunga kaji lah kok pengumumane sing iso kaji umure 65 ke bawah. Sing 65 munggah wah gak iso. Nggih napa mboten? Kalau lolos apa? Kaji bingung apa bingung? Ternyata nyuwun sewu sing gak iso mlebu surga mang sapa? Ternyata adalah iblis, karena iblis gak termasuk taat nanggone Gusti Allah. Lah wong kafir-kafir dipercaya kitabe Allah Injil. Wong kafir dipercaya kitabe Allah sing jenenge Taurat. Lah kok Allah dawuh sing terakhir sing mlebu surga oleh rahmatku adalah alladzina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi. Wong sing mlebu surga adalah orang yang disestempel Allah beragama. Mangkane sing rawuh kabeh iki pokoke agama sampean Islam berarti sampean wis gawa tiket.
Miftahul jannah. Ayo. Miftahul jannah la ilah. Makane pesene babolong glodok-glodok awake dhewe bangsat-bangsat pokoke awake dhewe tetep beragama. Tapi nek iso aja bangsat aja glodok tetep Islam kowe siji. Wis tak wong Islam kucluk kok model apa, tapi nek mateke je Islam ditahlili je enek sinyale. Tapi nek wong mateke gak Islam, bila kadroti sing mateke gak Islam Al-Fatihah, malaikat wis golombange nang ndi sinyale kae. Dari kitab Sarai Tahlil nerangno apa Mbah Bolong? Ben kemis wong mati-mati ku lungguh kaya sampean rawame ngenteni kiriman doa. 2 tahun yang lalu kula kena corona iki ngene yo wong nek kate bongko kowe yo. Dina Senin kula Pak Lurah priksa nang gone dokter, kula suweb, lah kok dina sore Senin diputusno Mbah Bolong ku positif kena apa? Mari maghrib kula mlebu ICU corona. Tonggoku tak dilok kiwa teng gase ngomong mek kok bongko aku. Dodo sawas masyaallah. Akhirnya diparani wong pakaiane astronot gadak. Mbah Bolong, saya bawa ke kamar corona. Ya, dadano kamar corona nggo jombang jejer kamar mayit. Jejer. Barang dilebono kamar lah kok di kamar kuning ini. Kita mriki niki Yai, niki teng kamar sampai niki Pak Yai tambah beres mata kita niki. Dilukas aku bongkol biar. Susah napa susah? Disambangi gak oleh diparani. Megap-megap dhewe. Ora ene wong susah kejaba wong mati, bengok sing urip gak krungu. Sing urip aja ngomong, gak kreken. Susah wong mati niku masyaallah. Makane pin dina Kemis wong mati iki cangkruk ngenteni dungane anak-anake. Lah nek ben-bengi Mbah Bolong, ben-bengi wong mati iki bengok anake ping 1000. Ya waladi, hei anakku, aku kerem nak, tulungan nak. Anake gak krungu tambah keplayu. Ya jauji, hei bojoku, cari si wedok, seprene cakak wis rabi nek. Susah napa susah wong mati niku? Susah napa susah? Susah napa susah? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah kok pas mlaku-mlaku Kanjeng Nabi nemoni kuburan, Kanjeng Nabi dawuh apa? Wong sing dikubur iki disiksa karo Allah. Gara-gara nopo Kanjeng Nabi kok disiksa? Gara-gara sing mati iki biyen tau nyolong zakat rupane kurma siji. Nyolong sak kurma mau Pak Lurah diajar di kuburan. Lah niku nyolong sak trek. Monggo Mbah Bolong muni kaya ngene iki nyuwun sewu, saiki arek nyolong, saiki nyuwun sewu wedi apa gak wedi? Wong nyolong saiki ngawur apa ngawur? Duwe kok amal iso dicolong. Oleh nyelengi wong kampung lebono kota amal ben Jumat dicolong, iku bisa mlebu neraka raine kaya kota amal kowe Mas. Kurang ajar napa mboten? Masjid iku malati rek, musala iku malati, lapo kok nyolong kota amal lapo. Di Kediri winginan iku masyaallah enek maling nyolong Bu. Iki piye? Lah kok sing dicolong kota konangan ambek wong kampung ditonyo saking bantere nonyo sampai kematean.
bareng tangane dibegarno piro sing dicolong mek piro 23.000. Ayo saiki tak takoni 23.000 karo mateki nyucuk napa mboten setimpal napa mboten makane arek nom-nom aja sampai nyolong kotak aja sampai nyolong kotak ya aja kotak amal tok pokoke aja nyolongan nyolong kurma siji mawon diajar di kuburan kaya ngono astagfirullah. Jadi nyuwun sewu makane sampean gak salah apa Mbak Bolong ben kemis sampean nang kuburan malam Jumat iku betul wong-wong sing mati ngenteni kiriman donga saben malam ahli kubur jaluk dikirimi wajan Quran najan saka Masya Allah lamun ora dikirimi banjur bali Masya Allah bali ning kuburan mangku tangan Masya Allah wis kene sing gatekno kabeh meni-meni ngalami ngono lho Bu wong kadang ibu loro ngono anake nunggu mecucu ae pegel anak kono nggo ibu ya ya riko nek budal nang budal lho kakekku budal budal nanti ayo sing rawuh kabeh nikmat sing paling dukur ternyata Sayyidina Ali mau dawuh apa Gusti Allah dawuh apa ternyata nikmat sing paling dukur mlebu apa gergo adalah beragama makanya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dawuh apa Mbak Bolong niatul mukmini khairun min amalihi niate wong mukmin lebih baik dari amalnya makanya sing rawuh kabeh iki sing umur awake dhewe paling kurang pirang gongan iki kaya kula wis 46 paling umur kula paling 70 80 kurang pirang tahun gini mboten awake dhewe iki nyuwun sewu nek kula kalih panjenengan sedaya kepingin dadi wong sing apik langkah pertama apa Mbak Bolong ibadah sak ibadah ayo ditotoni sebab apa Mbak Bolong niate wong mukmin luwih apik timbang amale ana arek sumber gondang ya Allah jamaah jos jamaah oke adane ternyata apa jamaah mau kepingin dipek mantu karo imam sebab ibu anak imam ayu mentek nunggu bareng arek lanang mau sing niati kepingin dipek mantu imam mari jamaah ngelamar lah kok ditolak sopo sing gelem ngepek mantu raimu akhirnya arek nom mau pelak gak jamaah belas le abot apa abot niat iku abot apa abot Yun sewu Pak Lurah kula mboten nyindir jenengan kula gak ada kanca iku pengajian rutin di kampung iki Mas gak diupload lho gak apa-apa ngaji rono gak diupload ngaji rono lha aku mah belum diupload gak diupload gak apa sebab kepengin nyalokno bareng gak dicoblos wis gak ngaji balas abot apa abot makanya ngaji ning Mbak Bolong walaupun gak paten suwi sing penting mantep apa nek kula kali jenengan kepingin dadi wong apik langkah pertama ditotoni ini ki Mbak Bolong dikei jahe ku nuwun sewu jahe ning Mbak Bolong iku seger gara-gara gelas bening jajal jahe ini apik banyune apik tapi gelasnya enek umbele iku jenenge jahe rasane apa Bu? Sampeyan gelem ngombe. Makane wadah niki ditoto, niate di
Sampeyan duwe handphone adik-adik ayu, sampeyan duwe handphone sampeyan dilok. Handphone iku nek paketane nyetel ludruk, nek nyetel orkes, pengajian. Wong nek paketane nek kena kabeh, wong nek duwe niat kena kabeh. Sampeyan koyo Mbak Bolong teko omah mau rene niat ngaji maca bismillahi tawakkaltu la haula illa sapa wonge gelem lunga ambek niat maca ngono mau aja takok siji lungane gak kesasar mulih lungane berkat gantek lungane gak tabrak narung nang warung gak kesasar. Aku ben tau nang warung Masya Allah wis wonge ayu murah cocok warung ngene. Aku ya tau wis wonge kerek korengan lowarang wis breset masakane gak enak bisa. Kulo nanti ceramah Pak Luratan Lampung Masya Allah mulai teko Lampung mudhun teko pesawat pirang-pirang dino amplop ku tak buka kena tuku mobil durung tutup omah lah kok sopirku nabrak wong duit teko Lampung gawe nambani nabrak malu sok pas gak susuk belas gara-gara nih aja muring-muring nggih Bu nggih wong wedok-wedok nek brai ayu ngono kok niatin bungano sing lanang apa selfie sing ade wong wedok-wedok nek brai ayu ngono niatin bungano sing lanang apa selfie insyaallah niati wong mukmin luwe apik timbang amale. Halo ana wong wedok nggo sumber gondang areke jinom lah kok angon wedhus ngarit tanggane mesti nyocot wedok kok ngarit wedok kok angon wedhus jare arek wedok rungono ya Cak wedhus iki sing tak ngon iki meniri kaya korban tak gawe korban ayo nyocot to kok arek wedok mau hina apa mulia hina apa mulia gara-gara pani makane niati wong mukmin iki luwih apik timbang amale apa Mbak Bolong artine sampean saiki karo Mbak Bolong nyekel niat apa aku digawe Allah agama Islam tak niati tak jogo sampai mati iki ngaji sing penting ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aku mau mati nek gak beragama. Mangkane arek nom-nom rungono kabeh apa Mbak Bolong aja pisan-pisan kalau kena pil koplo tau mendem. Sebab arek mendem itu salate gak di. Dan arek mendem salat diterima rubuh masjid iku. Sing adzan mendem sing komat sing pujian sing khutbah piye nek khutbah mendem hadirin jamaah Jumat yang berbahaya ayo tatangane arek mendem salat isya napa mboten lamun Mbak Bolong salate gak sah sebab najis lah wong salate gak sah apa maneh mateke wong salat iku ngadep Allah wong mate ya ngadep Gusti mangane wak mudine ketena wong mati kok matine mendem susah mudine gara-gara niki wau dalu mateke mendem monggo disekseni sae napa awon mbok muni awon iku ya gak terus muni sae ya mendem mudin kon sing oleh ganjaran iki guyon tapi temen lho nggih nggih aja sampai awake dhewe mati dalam keadaan mendem naudzubillah ana wali dawuh wong ku nek mateke mendem gak tobat dasi gak iso ngadep kiblat padahal wong ku nek kate mati syariate sirahe dikongkon ngadep kiblat
Ayo sing nom-nom diceritani Mbah Bolong rungokno. Wong ku nek kate mati tanda-tandane ana 3, Nduk. Siji, wong nek kate mati wajahe niki gak iso ceria, wajahe ketok apa ya ampang diwana pucet. Nomor loro pucuke irung gak iso kaku, mlesek. Mangan irungmu jemon nek cek kaku cek kuwi. Nek mlesek dilukas budal kok. Nomor 3 sikile gak iso kaku, anyep Bu, dari kitab Dzikril Maut. Lah nek bapakmu wis kaya ngono iku, makmu lara wis parah, sirahe keen lor, sikile keen kidul, syarate sirahe depno kiblat. Lah apa Mbah Bolong, wong mati ku nek ngadep kiblat wis surga-surga. Gak iso Mbah Bolong, nek gak iso sirahe bapakmu nggo etan, tapi bantale dukurno pokoke ngadep kulon. Lah nek bapakmu wis parah, lakinum mautakum la ilaha il wong nek kate mati diutakin la ilah pokoke sing bisi isyarate wong sing paling cocok karo sing kate mati. Aja musuhe mantune sing bisi Allah Pak jare maratuwane yo nang aku mati nang tok tumpari saku ngono tak ngono kene. Iki guyon tapi temen lho niki. Lah sing bisiki gak oleh akeh-akeh cukup situ, nek sing busiki kakean ku gak padha. Bingung sing kate bongkok. Sing kuping tengen Allah Pak, sing kuping piye selawat ae Pak, selawat ae aku selawat. Sing nggo sikil nyebut ae Pak sing akeh but. Jare sing kate mata jejek raimu kon sing bener sing. Halo, sing bisi muni la ilah liyane maca apa Iqra Yasin liyane maca Yasin situ tok sing bisi Allah tapi nek bapakmu wis muni Allah aja dibisiki tambah kuku bapakne wis Allah Pak wis goblok. Iki guyon tapi temen lho nggih. Dadi nek wis bapakne muni Allah bapak wis. Almar'u ma'aman ahabba. Wong niki besok mati tergantung karo sapa sing disenengi. Nggo daerah Turki ana wong pinter saking pintere nulis Quran dhewe. Lah kok kate mati muni. Nah, bapakku nek mati tolong Quran iki kuburun karo jasate bapak. Jane gak oleh ngene. Wasiat niku gak oleh, Bu. Termasuk ibu-ibu wasiat, Pak, aku dilukas mati. Wasiatku aja rabi mana ya, Pak. Oh, wong kok kelinting celana gak rabi mana. Mosok gawe nguyut tok. Hancur. Ngene kang ngene ya ngantuk eri kowe. Sing penting lah paham, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bareng bapake mati, Quran tulisane bapak nih dikubur ambek wong Turki mau. Lho, ngono ku bapak nih jarake bapak nih mati dikubur ambek apa? Quran jarak beberapa tahun anak lunga kaji. Tutuk Madinah, anak itu mbas Quran nggo tuku Madinah. Kaget apa? Ternyata nggo tuku Madinah enek Qurane bapakne sing dikubur. Loh, ikilah Quran ki bapak, tulisane bapak, lagi tanda tangane bapak. Hei, sing loko, kamu beli Quran di mana? Kemarin ada orang mengeduk kuburan di Bakek. Mengeduk di bahasa Indonesia apa ya? Yes, mengeduk di mana? Memacul di kuburan Bakek. Bakek itu ambek makame Nabi ku gak ada. Aku tak ndonga rek, muga-muga arek kene akeh sing umroh. Akeh sing haji. Kula didungani Mbah Yai Jamal Kemandien. Mbak Bolong, aku durung mudhun teko Indonesia wis ditawani wong umroh. Kula ingin mari umroh gratis, guru mari umroh wis tawani kaji plus tapi kula mau sungkan nek malaikat rono-rono ae. Ya Rabbi bil Mustafa
waghfir lana ma badaq Maulaya sholli wa sallim abada ala habibika khair Allahumma sholli ala Muhammad. Pak, saya membeli Al-Quran ini dari tukang ngeduk kuburan di Makom Bake. Dicari tukang ngeduk itu, ternyata jawabannya Pak, ini Quran saya temukan di jasadnya orang Turki. Bapak ini dikubur di Turki, ternyata jasad itu pindah nanggone Madinah. Ini gara-gara apa? Bapaknya pecinta Kanjeng Nabi, Pak. Nek gak percaya nggo tebir ngono jenenge Kiai Haji Iskak Latif sampai sepuh gak rapi belani mondok nggo tebir. Sampai uswanipun lebih dari 60 sedo menika nalikane sedo bengok Allah pondok. Mangane arek iku hati-hati kok nek biasa muni Allah, matene muni Allah, seneng pondok. Nek masine senengane miso ya pincuk. Almar'u yamutu ala ma asa ale. Wong mati tergantung teko kebiya, termasuk teko kebiya. Percaya napa mboten awake dhewe besok bakal mati? Sampeyan nek wis mati wis ro alam barzah napa dereng? Padha. Lah carane piye Mbak Bolong besok mati ini penak? Carane durung mati ngebelo dhisik pengumuman. Lah nek Mbak Bolong diundang pengajian, sing ngundang Mbak Bolong mung sumber gondang, Mbak Bolong durung budal Mbak Bolong ngebel. Lah nek Mbak Bolong ngebel dipapak karo pani. Nek dipapak panitia enak napa enak? Mbak Bolong ngaji nang Palembang, papak panitia teko bandara, penak. Sampai durung mati, sadurunge mati ngebel Allah, besok nek mati dipapak Gusti Allah, enak. Dalile apa Mbak Bolong? Innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu. Sapa wonge istiqomah muni Allah, Allah, Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla tarzalu. Besok Gusti Allah ngongkon malaikatin mapak sampean. Enak apa enak? Sampene seneng maca selawat, besok nek mati dipapak karo selawate Kanjeng, karo syafaate Kanjeng. Enak. Lah nek sampe nang Surabaya ngebelo dhisik kok dipapak dulure. Ayo yo tak papak kok tak dodono bonbin, kok nake ponakamu kok bon binatang. Lah nek gak dipapak kowa. Nek gak dipapak kowa. Jelas napa jelas? Makane Pak Yai ngejak tahlilan la ilaha illallah. Jare Kanjeng Nabi sapa wong muni la ilaha illallah pisan rada dawa dosane 4.000 dosa gedintek. Ditakon maneh Kanjeng Nabi, lah nek sing maca mau dosane entek, lah terus gawe apa pahalane genti dosane bapakne karo makne dintekno. Dosane makne karo bapakne wis entek, dosane dulure. Dosane dulur entek, dosane tanggane. Makane ana wong tahlilan aja kakek cocok dosa sampean entek. Delok pengajian sakmene kae sing teko ya gaene tawuran, gaene polisi, gaene bajre gak tawuran. Banseri nyantet rowokan mau. Jajal iki mang orkes. Sing nyanyi Rocky Cekak. Bokong ngene tulisane sasakan. Ajur nama ajur. Jadi sing rawuh kabeh iki nyuwun sewu, ayo duwe niat dijaga apa Mbak Bolong? Aku niat jaga, aku mate tetep la ilaha. Wis saiki sampean tak takoni sampean jaga Islame paling suwi dak. Paling suwi 80. Tapi besok sampai gawa visa surga enake gak enek batese. Makane niate wong mukmin itu lebih baik daripada amalnya.
Sing nomor loro napa Mbah Bolong? Sampean tak takoni Bu, sampean nek buwuh menika mulih diparingi apa karo sing duwe gawe? Sangga. Kene ngarani sangga apa berkat? Berkat. Sama nek buwuh menika diparingi apa nek mantuk? Apa Mbah Bolong? Kewajiban sampean buwuh, hak sampean oleh. Pokoknya janji sampean buwuh jelas oleh. Apa artinya ngaji Mbah Bolong? Janji sampean wiritan, sembahyang, poso, kaji mesti sampean besok bakal jatah surgane Gusti Allah. Jatah oleh omah surgane Gusti. Ini ki sampean mulai pegel-pegel omahe ombo padang penak. Dan nek wong mati omahe peteng ijen terus piye? Ibu-ibu nang jeding enek ula. Ula, enek sing nulung anake. Wis ning kuburan bengok sapa ayo. Ayo, aku eling bapakku sing mati, wong tua sampean sing mati muga-muga saiki disepuro dosane. Diterima amale. Jembar kubure. Makane Pak Lurah sampean ngadano acara ngene iki sing matek-matek saweneng pol. Sedawa joget-joget di kuburan. Karaokean bapak wis. Sebabe oleh kiriman dungane sapa? Anak ngene-ngene sing bantah. Mbah Bolong apa? Kenaken sing matek oleh ganjaran. Aja muni ngono. Bapak-bapak tak takoni, ana wong motone wuta, ana wong motone picek, ana wong motone gak ketok, mlaku nggawa lampu. Delokno wong apa ora? Halo. Enek wong motone jaket, enek wong motone lah kok mlaku nggawa lampu. Delokno wong. Hei, motomu iku picek, motomu wutok, walaupun kon nggawa lampu tetep. Jare sapa? Aku bener motoku gak ketok walaupun nggawa lampu, tapi sanggangane aku nek motoku gak ketok mlaku nggawa lampu nggo dalan gawe sing nyantap aku. Lah iku mau wis motone picek gak nggawa. Satap trek bongko. Sing nyantap susah, sing disantap. Kene apa mboten? Artinya apa? Sampai gak duwe duit sedekah kanggo wong tuwa. Sampai gak duwe apa-apa tahlilan kanggo wong tuwa. Ketok iku mau nyuwun sewu gak manfaati sampean, tapi hakikate nulung sampean dhewe. Walaupun motone gak ketok nek nggawa lampu, hakikate nyelametno awake. Sampean gelem ndongakno sing mati, sampean gelem ndongakno wong sing meninggal dunia, ketoke gak enek gunane, tapi hakikate nulung sampean dhewe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo wong nek kate mati mau sirahe didepno nang ndi? Kupinge dibisiki apa? La ilaha. Wis tak takoni nek wis bapakmu mati diwacana apa sirahe? Gak ngerti mek lho, matek bapak masalah. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nek enek bapakmu wis mati, sirahe bacakan pembukaan surat Al-Baqarah. Alif lam mim sampai wa ulaika humul muflihun. Sikile diwacana apa Mbah Bolong? Lillahi ma fis samawati wa ma sampai wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna alal qaumil kafirin. Wis bapakmu dusono, bapakmu pocongono, terus bapak nih diapakno? Bisa waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shalla alaihi salah satu sufufin faqad aujaba. Pengumuman, nek enek wong mati
kok sing nyolati telung baris surga wis. Iki penting Gusti bergodang. Nek enek wong mati, nek nyolati minimal pirang baris? Pirang baris? 3. Iku ae jari kitab Riyadhus Shalihin wong lho mek 7. Jadi nenek wong nyolati wong 7 gain telung baris loro sing imami pas 7. Nek iki gading aja tok, kadang-kadang sing nyolati 10 digawe sak baris eman. Wong 10 gawean 3. Wong 7 gawean 3. Nah nek Abdullah bin Abbas gak gelem nyolati wong mati, nek gak sing nyolati wong ijang ke 40. Lho kene ngenteni 40 gak dikubur-kubur. Pengarah-arah ku nek wong mati gak pate nyolati merah pandek mati iya wis kewene mati. Nek kopi arek gak ngono cangkeme arek-arek yo. Mosok masuk. Halo. Nek ana wong mati perlu takziah. Takziah iku artine gotong apa? Gotong sing mati digotong sing tinggal mati. Ya piye Mbak bolong gotonge wong sing ditinggal mati dikei beras. Kene mboten Bu? Lho kene nek wong mati sampean beras napa mboten? Sakno ku digawe tahlilan, nyo digawe beras, nyo digawe teh, nyo digawe aqua. Nek jeneng kene blai, nyo gawe tuku mesan, nyo gawe tuku penduso. Wis monggo. Dihibur. Sabar yo sampe dadi rondo, aku yo rondo, bedu. Hibur nenek wong meninggal dunia keluarga niki mau takziah. Takziah ku artine gotong. Makane nenek wong walaupun kelakuan elek kok nyekseni gara-gara sae napa awon sae ngono ae daripada urip gak wong bapak sae mate. Man asnaitum alaihi khairan wajabat lahul jannah. Sapa wonge mati diseseni lebu surga ya surga, api ya surga. Nek Jombang ana daerah Mojagung ana wong mati loro, sijine lawemu, sijine kawuru. Jare sing lemu wah ngangkat iki ya abot bro kaya ngene diangkat lho enteng. Bareng sorene wong wedok kawuru alah beting diangkat lho abot. Ternyata sing lemu mau wonge uripe entengan, sing kuru mah kakan cocok dadi abot jalan-jalan. Ayo, nek gawa kemanten anyar enteng apa enteng? Lah nek mung kecekel polisi digawa patroli, abot apa abot? Abot ojo rek ngono kakan dosa. Babola sing garai petenge kubur iku apa? Siji kakan goro. Gedang kula 5.000 jari 10.000 cangkem kaya ngene iku. Goro napa goro? Goro napa goro? Iku besok kuburane. Nek mari koyo gak cewek. Ngowatek kadang mulan ngowe niku goro urusanmu kok. Aku tau ngeterno ziarah. Bayai pengin pipis. Ayo, lah kok gak pipis go jeding, lah kok galengan-galengan sawah. Wah. Pepen nunggu banacur juga. Makanya anak iki cilik diulangi pipis sing bener iki Bu nggih. Dipletet sampai metu kabeh aja sampai netes terus salati lho masyaallah. Wis nikmat sing paling dhuwur agama. Makanya ngajini Mbak Bolong janji yo agama Islam digawa sampai saking kepingine gak pedot sampai melok beat toreko. Melok grup solawatan. Kok melok solawatan ngene iki besok untungnya apa sih Mbak Bolong? Jare Kanjeng Nabi, wong kate munggah Siratal Mustaqim tengah-tengah munggah lho kok kepreset rutuh. Slamet ene sing nulung sapa solawatin. Walaupun solawat garo artine ini gak masalah. Wong arek ngene opo paham-paham ayo gak paham maksudnya. Ya ana hati Muhammad dalikal fadlum minallah.
artinya mau karo ya ana babar pokok email cuma jari Pak Yai biyen nek kati maca selawat atine muni innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan ya ayyuhalladzina amanu alaihi wasallimu. Jadi aku maca selawat ikrono Allah ya maca selawat ayo wong Gusti Allah wae selawat ayo wong malaikat wae NKRI solawatan gini apa jadi solawatan sampai ibu sampai mau solawat ikhlas gak ikhlas sampai dikei syafaat Kanjeng apa mana sampai solawat niat golek syafaat isbalana ya Habib laka syafaat ya Rasul oh ya Nabi ya Rasul sampai sholawatan karo babolo huwal habibul ladzi likulli hauli minal enek sing muni takami apa sampean pas selawatan duwe masalah sing wedi sing angel digarano Pak Lurah duwe masalah anak buah rakyat tawuran Pak Lurah duwe masalah arek Joko ngetengi tanggane gede apa gede masalah maka butuh syafaate Kanjeng wal habibul ladzi atuhu li kulli hal enek maneh maca selawat itu diniati apa Mbak Bolo nek njaluk nang Allah cek dikabulno halo sampai nek panggil Mbak Bolo muni apa ayo Assalamualaikum Mbak Bolong. Ya Allah muga-muga Mbak Bolong selamat kajawab waalaikum. Muga-muga wong sumber gondang ya selamat kabeh. Cuma dungane Mbak Bolong gak patek mandi. Bingenane Wak Camat kono lho daerah Kediri niku. Pondok Ploso iku ndi masyaallah. Bayai doakan supaya Kecamatan Mojo ini enggak terjadi musibah. Marga tunggane jembatane jebol. Hancur wis. Mbak Bolong dungane gak patek mandi. Assalamualaikum Mbak Bolong. Ya Allah Mbak Bolong muga-muga selamat. Ya Allah wong sumber godang muga-muga selamat. Mbak Bolong dungane guru mesti mandi, tapi nek sampean salam nang Kanjeng Nabi siji. Assalamu alaikum Zainal Assalamu alaik Askol Genti Kanjeng Nabi jawab ya Allah arah-arah sing dungano selamat aku ya Allah selamat langsung Gusti Allah oke sebab dungane Kanjeng Nabi gak ditolak Gusti mangkane sampean sholawatan kakek-kakek dungakno awake. Dene gelas banyu ini digrojok banyu amber pengumuman. Dene gelas wis banyak banyu ini amber, dikei banyu tambah amber, mangkane sampean iki dungakno kakek-kakek kanggo awake. Malah sampean didungakno Kanjeng. Alhamdulillah.
Sik Jazuli ku pas lagi salat zuhur goleki jeding gak enek. Lah kok nemu sumur. Sumure jero kene timbone. Wah piye iki? Padahal Sik Jazuli ku pinter mulai puluhan ribu. Akhirnya kepethuk arek cilik. Yai bingung ta. Iya Enduk, umur 7 tahun arek wedok. Ya ayo bingung. Akhirnya sumur mau disepul lah arek wedok. Munggah wis Pak Yai nang wudu ngomong ae. Bari Pak Yai wudu salat, Yai takok, "Nduk, awakmu kok duwe karomah kaya ngono gara-gara apa, Nduk? Sumur kok subul munggah." Sebabnya mlebu napas kula iki selalu membaca so. Akhirnya Jazuli tirakat 4 tahun ngarang sholawat jenenge Dalail Khairat. Mangane nyuwun sewu keramate wong gak termasuk hebate termasuk maca so. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi cerita ana wong mati digawa nang kuburan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sing mati ya Allah wedi aku ya Allah piye iki ya Allah. Dadakno pertama kali di kuburan sing nulung dhek sapa? Amal wudu. Jadi Kanjeng Nabi di kitab Nasaibu Diniyah amal wudu. Makanya sampeyan kepengin selamat di kubur pertama, aja lali ibadah wudu. Awake dhewe rata-rata wudu niku nek kate adzan apa kate qomat sinten. Awake dhewe wudu niku lho sadurunge adzan apa pas qomat. Walah qomat wudune cepet.